Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku Mbak Eka di channel program. Nah, pemirsa, hari ini kontennya menata barang belanjaan. Ini tak sirisi tak ora sampai tak ubah apa-apane merkeneke. Mohon maaf ya, pemirsa, soalnya di depan ada kursi. Aku gak ngerti, engko ke depannya rencananya itu tak balik nang kepala keluarga nih Mas Anto ya. Pemindahan-pemindahan barang wis urusane sing lanang, wong lanang. Masalahnya mindah lemari ini kan catnya masih pink ya, pemirsa. Cat yang kemarin gak diteruskan karena kehalang lemari ini loh, lemari ini loh. Nah, lemari ko Jepon kuwi ke ibuku. Terus apa? Ini kan kayu jati abot, pemirsa. Abot, sangat berat sekali, dan untuk pria dewasa itu mengangkat itu paling gak orang lima atau orang empat. Ini wong loro gak ngatasi. Nek misalnya Mas Santo karo mertuaku lanang ki gak nyandain apa, iki wis tuwa ki, aku gak. Nah, ini kan bolong, masih cate pink, jadi bolong bonteng. Misalnya mindah pun juga harus persiapan yang banyak, tenaga juga. Nek masalah soal ngokon-ngokon ki ora masalah aku, pemirsa. Persiapane Mas Antoni juga ngecate kudu ana cate juga kan, harus ada cate. Lu pakai thinner gak sih? Aku ora paham, guys, ya. Iya, pakai thinner ya kali ya, juga harus juga. Jadi tidak langsung mak celing, Mbak, pindah. Wah, nek aku duwe peliharaan jin ya ora apa-apa. Segala sesuatu ini kayak sedikit, tidak semuanya, guys, ya. Harus prepare, prepare, jadi guru bahasa Inggrisku. Nah, kita dibuai tak tata, udah tak taruh di sini. Ya kadang ki tak jus, kadang kalau tak pangan, ya ki ambek ngajari anakku ben gelem mangan buah. Mayoritasnya anak-anak ki paling kangen mangan buah, guys. Nek aku oke, buah poe oke. Angger gak buah kecubung ae halusinasi kok. Nah, ini tiga bakul seblak, pemirsa. Urung sempat tak rujak, mergo wingi asam lambungku rada naik jadi. Ini buah naga juga ada, guys. Penataan ki wingi dikai baru, pemirsa, iseh. Dikai mae kae wis tak mangan. Nah, ini ya kenapa aku belinya mentah tomatnya, karena apa, pemirsa? Ben apa? Engko nek mateng sedengan. Arep diasem-asem ki sedengan, guys, digareng asem, guys. Wah, aku njaluk seprapat sing kayak piro iki nang. Jan bakul, bakul. Kamu kok gimana, bakul, bakul? Nek tomat dikai nang ditaruh nang kresek itu cepet cepet busuk, pemirsa. Makanya tak taruh nang iki. Tereng. Taruh di mana ya? Iki jajan. Iki kletisanku. Jaminan, nek wong Blora iki ngomong jaminan iku sama dengan cemilan. Nek blangkemen, nek bengi kan yo aku wong metu niki aku tuku canghe, nek menawa kono tamu iki wis entek, guys, yo. Sugo-sugono. Gitu, guys, begitu, guys. Selain dia pemirsa, sama ada no. Ada kurang, guys, guys. Sebentar ya, pemirsa. Kenapa ini aku tuku kan enak tak gulung-gulung. Sing ngguri kan abot kayu, pemirsa. Dadi nek tak nggo masak, nek iki kan tak nggo, nah, tak duduk-duduk. Nek aku ngresiki suket, sik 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 sik. Kuwi nang kene iki maklum sudah 30 tahun lebih umur saya. Jadi wis turun mesin dua ya, jadi boyoknya sing biasa. Mbak, aku ki wis anu, guys. Iki kentang tadi 8.000 dikasih bro bonus wortel sama bakulnya. Bakulnya ini langganan saya ya. Langgananku, guys. Bakulnya ini kan saya sambal kentang. Rempelo ati tuku 5.000 diiris-iris dadi. Wah, Mas Santo kan sambal kentang iki gak gelem jeroan, pemirsa. Wah, nah, taruh sini, guys. Iki aman. Kok gak muat ya? Nah. Jadi ki mang ya tuku kentangnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, dikasih bonus sama bakule wortel, tak kei bonusnya. Kok ora tuku sekilo? Sekilo ki marai yo nek gak kabeh ki ngene lho. Buah iki gak tahan lama, nek iso kan dadi pangan. Dan tidak semua orang itu doyan apa anggur. Nek pelem ngono alhamdulillah, nek kaya ibaratnya kaya mae, kaya Mbak Isma, kok Tante Deni baru ya iki cek doyan. Misalnya apa buah-buah ini, anggurnya tidak semua orang suka. Nek kakean buah malah dosa. Aku mikir bojoku sing kangelan, kadang nyopir turu mau 1 jam, kadang nggak tidur, kadang nek mau nang omah malah turu tok. Iki perkarane kuwi, pemirsa. Jadi diserang kekuatan matane nek sopir. Jadi nomor seperempat 8.000 nek campur, guys. Nek aku seneng campur, masalahnya kan nek nyambel kan gak mesti aku jempling terus ngono lho, pemirsa. Campur nek gak campur piro ya, pemirsa? Aku nek an apa jenenge, nek jempleng tok kuwi yo ora macem, ora enak nek dimasak yo. Nek abang tok ki kurang pedes, tapi aku nek rawit gak wani, pemirsa. Rawit kene iki jos. Aku pernah sampai diare karena gak kuat. Coba nyambel pete, tapi tak kasih rawit ora jempling. Rawit ora jempling beda lho, guys. Rawit itu lebih, wah, lebih endulita. Aku nek stok sosokan itu selalu nyetok karena apa? Masak no anakku senengnya aku kadang tak campur pentol daging, kadang tak campur sosis ya. Aku sosis itu tuku bukan karena aku sebenarnya anakku tak konsumsi sosis, gak, tak anggo campuran juga. Nek aku lebih sering nek masak sop kuwi tak, nek gak ngono tuku suwiwi ya. Saya beli beli sayap ayam di pasar 10.000 iku untuk empat terkadang misalnya, jadi tak masak no, jadi kaldune enak gimana aku ngono. Yes. Pokoknya segala sesuatunya gak berlebihan ngono aman, pemirsa. Sebenarnya lebih intinya sih seperti itu. Ya. Nah, ini urung duwe-duwe sok ben. Duweke maksudnya sik dienggo liyane. Kebutuhan yo ora mung golek bahan konten tok, tapi yo kebutuhan lainnya mendak anu terpampang di pikiran dan tidak selesai nek diceritakan di konten. Mulane yo kuwi yo kita belajar untuk menghormati orang lain dengan tidak menduga-duga. Dari kayak nang dunia apa kuwi? Dunia apa, bisa? Dunia hukum ya, kepolisian kan ada praduga tak bersalah. Nek ora bukti menduga orang, seneni wong kuwi engko. Yo, masih aku ki ora sekolah dhuwur-dhuwur amat, tapi yo paham lah ngono. Tetap tidak ya bagian dari orang yang baik, kok cuma elek. Iki wayahe tak resiki, guys. Wayahe tak cuci. Di plester Mbak Eka, ya Mbak, ya didongakno. Aku ki mak njaluke donga. Ora njaluk diinfus dana. Njaluk dongane wae. Njaluk dana. Seneng wong. Sampe kok ngatong-ngatong. Ya aku ki nek doa iki njo doane. Pengen iki yo sesuk ndang gendang keramik, sesuk ndang plester. Lah plester iki nganggo dana, guys, yo. Kecuali awake dhewe kan melok kuwi untuk door prize lah. Keramik gak cuma sekedar iso mau entek 4 juta, 3 juta, puluhan juta, tergantung omahe omborane, bahan materiale, bisa ngopeni tukang, bisa apa kebutuhan tukang, materiale, bayari tukang. Ora cuma sekitar 400, 500, puluhan juta, guys. Oh, sabar. Pokoknya aku ndelok dungane wae. Ini aku ngomong kadang iki ya guyon. Wong nek sepaneng ae kok gak apik iku. Aku pernah lara periksa ya diomongi kok karo dokter mbiyen. Pikirannya slow, Bu. Guyon-guyon ya ana guyone aja serius ae. Oleh tekanan darah tinggi. Yo yo yo. Nah iya lah, guys. Lo aku siap antangin, nek tak sering jobo ya dientekno putih iku semut, saus tiram, aku paling seneng, hobiku nganu, pemirsa. Numis menumis, nek Mas Santo itu jangan asem, semur, lodeh, lodeh aku ya seneng, cuma agak sedikit. Yo karena kandungan santan itu kan berlebihan, bawa itu loro kaki. Sumpah aku gak ngapusi omong panan. Kadang santen awak padahal aku yo urung 40 umure. Iki rambutku tak sumbar, pemirsa. Kuwi nek kakean panas jadi berminyak iki rambutku. Ya guys, nyetep ya, saya ceramah ora barbar Mbak Eka iki ya. Terima kasih nonton kontenku ya iki mang. Tuh anakku dolanan, guys. Terima kasih ya sudah menonton. Iki mang ya menata belanjaan. Iki areng tak nyalakno, tak nggo salat tok, pemirsa, kene. Yo kadang kala sing pengen turu nang kene koyo Pak dolan, wage tak gelarno. Apa? Spray. Pemirsa ya, terima kasih nonton kontenku ya iki mang menata belanjaan. Alhamdulillah enak enek, ibaratnya kita konsisten belanja di tempat yang tetap konsisten terhadap bakule, biasanya aku dibonusi. Bakul langganan ku dadi dibonusi sering. Apa nek belanjaane akeh niku dibonus, nek wortel siji yo lumayan lho, pemirsa, iso dienggo masak sak porsi. Maksudnya nggo wong loro sedina sewengi dibonusi kan enak. Kentang iso diolah sop, iso disambel kentang ya. Iso diwarna asem-asem. Ya, terima kasih. Ya iki mang, jika mungkin ada tutur kataku yang secara spontanitas tidak baik ataupun mungkin tidak berkenan di hati pemirsa, saya mohon maaf sebesar-besarnya, saya tidak ada niatan apapun. Yo kadang kalau aku bercanda ya, tidak ada menyinggung siapapun. Aku yo ora kenal pemirsa aku habis. Ora siji jika apal kabeh ya, mungkin sebagian kenal. Ya mohon maaf ya. Semoga hari ini menyenangkan dan kata-kata hari ini tetap semangat dan apa yang kau tanam itu yang akan kau tuai. Doa balik kembali baik. Masalah tabarakallah. Jolai lili kamu sampai keluarga mas kerma jolai bersama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Dadah. Arep sik pemirsa, arep mandi kedua. Sumuk, guys. Sama saya mau nunggu tagihan PAM. Mau ditarik ya, pemirsa. Saatnya menunggu. Soalnya nek PAM sini ki PAM PAM sederhana, cuma pengelolaan desa. Jadi ya ditarik, pemirsa, agak kita bayar di tempat kayak PAM yang perusahaan lebih besar enggak. Ini pengelolaan desa tok. Jadi aku tak sama nunggu tagihan PAM dulu, oke? Okay? Nah, terus semangat.